Nang ndi yo nek kira aku kat wingi sampe ganti klam gak rene-rene. Tuh tak pecet tetai gulune. Kenapa pelira kok kabeh ngono iku? Mari tiba aku. Sing ngena mosok tiba nang rai gak nang tangan. Iya Ren, mari tiba aku. Kok nek ana apa-apa iku ngomong aku. Iya Ren, kan apa-apa kok. Ya apa, sidone awakmu sida manggon ambek aku. Iya Ren, wis ditokno teko kakak aku ambek ibuku. Ya wis kan manggon ambek aku ae. Iya Ren, suwon lho. Alah kok sapa ae kon niku. Ren, aku tak kok. Tak apa? Kon kenal bos dia. Beri sapa? Walah gak kenal lah ya wis lek ngono. Apa kon diantemi beri ya? Gak kok. Gak apa ngomong ae diparani arek. Masalah aku gak kenal ambek arek Lho ya apa kon niku? Lah ya iku. Ini ae kene habis iki. Waduh, kok nak bater rek ngono. Bismillah tak coba lewat ya wis. Oke, katanya ndi kon? Bater. Katanya ndi? Kene. Ah sama tae aja kok. Ide kene lho wae. Hei, tunggu. Lah Putron, Katanya ndi kon? kate tuku Indomie. Tuku ndi? Toko ijo ngarep iku lho. Oh, kan ini Indomaret. Gak, Oh, gak kan sepeda. ibu enggak masak. Gak, Kenapa? kerja ibuku. Ayam Jam kerja sisan. kerja sisan. Iya, Enggak kerja. gak lah cek cilik ngene lho. Wis jedron tak tuku medis sik. Sik ta lah gopo iku niku. Apa nih sih, selak di sini nih masku aku. Apa sih ini? Iya, dinteni mine iki ambek masku. Wah, lah kan diongkon Mas semua. Iya, Wis kon ning kene ae. Enak enten nang kene. sini nih masku aku engko. Kakak wis tak nurut aku. Malah gak seneni. Enak rek, tuwa-tuwa Bu, kan sing ngere Bu. Wis awak soger ngene. Enak lah apa yo? Oh iya, aku ngene dijak-jak mancing. Wis tak susul rono, bae wong ngenteni. Ning dia mati gak muli-muli. Kolan sih, bae dibegal arek. Wis nyantai kon ndek kene ngancani aku. Oh diseneni aku. Gak nyantai apa cari aku. Masmu kok mau udeni. Lah apa ngono kene? Dikon badan iki lho. Gak tangan tuh kumis ya. Iya, Gini. barang topo. Oh tak gaplok kon kan duwe. Iki lho. Mulai mana? Iya. Wah, pokon guyang gue. Asal nak taek, Bro. Apa aja aku mau bagal? Kon lho ya wong duwe tangan, duwe sikil ngongkoni adik ae. Wong arek sibuk ngene. Ibu apa modelmu kok remote cibak sibuk ah. Ibu apa kon niku? Mabar mengambil kancaku aku. Wong ya masalah mabar ae lho. Eman tak FK. Sakno adikmu kok aja mok kongkoni ae. Wis raine melas mok kongkoni ae. Iya ya wis tak tuku mini dhewe. Ah, ngono tuku dhewe kono. Yo. Babu adik ya. Lho, pribadi kon dhisik suwene teko omah. Aku ngeket wing ngenten kene kok. Yo kale marah-marah nanti cepet mati mlete. Kon dhisik suwene teko omah cak tapi keturun dulu. Turun dulu apane aku sawung ngeket wing. Yo penak turu gak resiko. Oh tak cangkok irungmu untuk. Endi pancinge? Lho, kapan gowo? Ngila tak kon gowo sewan. Iya, kapan gowo? Tuh arek grek. Terus ya apa kene iki? Karena pancinge. Mancing apa terusan? Ya wis gak apa-apa cak, didelok tok ae. Bae iwak ono sing minggir dhewe. Ya lawan ngono iki. Woi, ini kon. Lah apa kon rene ne? Tolek pekora kon. Rene maju. Kanang kene, ayo mel aku nek wani. Masih nang Arab nek raimu nantang tak parani kon. Nyapuranmu ae kok sepele. Tanteni nang omahe ndi saiki? Tututono aku. Udah lo, tututi mburimu. Gak teko bencong. Ndi arek? Sik, mari ngene lak rene. Assalamualaikum. Salam. Kristen kon.
salam. Nah, Lah, iki lho arek Iren. Iki ya. Iya. Iki ngono kancaku. Lah apon gelo tambah arek iki? Iya. Iya. Kon pisan Run. Lah apon gelo tambah arek ambek kancaku? iki nantang nih. Aku gak lolo ditenggor awakku. Sapa gak mangkel? Kon tak tenggor mangkel gak? Ndak tahu. Mangkel lah. Arek mulai ke pondok, makane gak aru ngomong gini. You crazy, MJ? Kairos.